Cek, wah, podo becik sate kamu. Nampi berkah pangestu panjenengan. Nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala katuran bekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem Rama. Apik pangestuku tampa nono. Dalem pundi saengga jejimat Rama. Iya iya iya. Kuntep biyen kaya iki. Ji. Iya iya. Kowe malah rada putih awakmu. Alhamdulillah. Pungkur kayak ireng banget tas teko kayak. Nggih, sering nyemprot teng sabin. Pak Sun kula. Nggih. Tak terusne karo kundhat aja kususe ta, Cil. Nggih, nggih, gampil Pak Sun. Bagusi rumah saku. Nggih, Pak Sun. Kundhat dawuh dalem. Kowe sing ngenger mae percil apa wis duwe omah dhewe? Tasik ngenger. Dipapakne ning ndi? Sae mapakne dateng kula. Oh ngono, dadi dimulyakne uripmu. Pun wonten kamare piyambak. Cel ora mulyakne kowe kandha karo bapak ya. Ngestokaken, ngestokaken. Lho, omong karo Rama lho. Dadi kowe uripmu kudu penak, nek perlu tak golek omah dhewe, nek kurang dhuwit ngomong Rama ya. Oh nggih Rama rimu. Matur nembah nuwun Rama. Kaya ndek-ndek dhuwit Rama. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan Rama. Iya tak tompole padha becik ya pangestuku tampanono. Nggih Rama, pangestu panjenengan kula tampi asta kalih kula petek wonten mustaka. Mugi-mugi dadosaken jimat Rama. Iya ya, awakmu sehat ya Le. Sehat Rama. Muga-muga lambungmu ora kumat. Nggih, nggih, nggih. Aja nganti mlebu rumah sakit neh ya Le. Mboten, sampun kapok Rama. Jenengan napa pripun? Maksudnya piye? Maksudnya jenengan mriku napa pripun? Cek, yo, cek. Aja ndungake to. Cek up. Yo. Cek up Rama iki ora tau lara. Iya iya iya. Ora to. Sehat. Sehat terus njerone tas obat tok ora sehat kondi kok. Ngalor ngidul kok. Ngaturaken ngoten niku mo. Iya iya wis tak tompa. Alah nggih. Katon kuwi cah loro, kuwi padha sehat aku ya adikku teng. Alah nggih mo. Ngono iki nggih teng bateh piyambak ngono iki. Kok iso bateh piye maksudnya? Lah lah Mbah Lurah nih kalau kula pun akrab. Lha iki jane lak teng bare teng celep teng balai desa. Kula matur mo. Mboten usah teng balai desa makin mboten cukup kula ngoten. Akhire teng SD niki. Nggih, niki kan termasuk tulung ora cukup iki mergo ngopo? Mergo akeh penonton po? Nggih no, percil kok bintang tamu nih. Kula. Mboten niku. Nggih. Lek bintang tamu nih percil iki mesti ora cukup. Ora cukup mo. Enak to, mungkin ini kan wilayah Tulungagung. Lah niki cek sae. Heh. Galek. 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 Mriki pundi? Galek. Mriki pundi? Kowe mangkat mang turu apa piye? Tilem. Mriki Tulungagung napa galek? Galek. Tapi kan perbatasan mo. Iya kena. Nah, iso to. Kita ngomong. Jale jemeneng aja. Mboten usah jemeneng, pun ngeten mawon sekeca. Lah nyapa? Lah piye bayarane urung genah ana adek barang nyapa kok Mas. Lah iki apa ora percaya karo mo?
Percaya? Lah iya. Lah apa gelem kowe mulih terus gawani lemari ning omah kae. Kowe ora usah. Ning ora nganggo betong cil. Kae sing tanggal kae kowe nggo meja lemari. Kowe tak kirimi gambar ya tok genter iki nepi gamelanmu kae. Apa enek kapok tetet. Nyapa? Entak mengi. Entak mengi. Nyapa neh nyapa. Iki dikae isin-isine mo lho. Iki iki dikae dhewe dadi wis ora usah ngomong ning liyane. Piye? Ning omah meja apa lho sing ra enek ning kono kuwi. Tenan gue, langsung tuku aja gelem regane larang, mejane cowilik, mbuh kayune apa ora ora kayune kayu jati to jati dieng kolmu mancrat kuwi ya apa kayu kelor kena dienggo ora ngono ngomongi jati lah kok kancan kaya singon to weh brambul ora karo karuan di rumah saku aja nggugu karo percil nggih jawane iki ngejak gojek aku nggih tak tawani cil kowe sing tanggal iki nggawa meja ae rak ngono ta. Lah iya to apa tumon dagelan mule nggawa meja iki lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Wong iki apa-apa kudu ikhlas. Lho, kan nggih genepi omahe sing urung duwe meja kae. Nggih, leres dereng gak ada meja nika. Dereng, dereng. Cil, dalem kira bersih desa. Alah ngertos santunan anak yatim sonten wau. Lah ora aku ora ngomongi kowe, ngomongi kuntet lho. Nggih. Kuntet, dalem acarane rak bersih desa. Nggih. Percil kuwi urung ngerti karo ilmu tuwa. Nggih. Ngelmune ngelmu modern, mula pinter nyanyi. Ngene ngelmu tuwa babakan bersih desa sura ki ora ngerti. Lho nggih nek joget nek nyanyi percaya kali. Percaya, tapi nek babakan ilmu tuwa ki bocah ki ketarane kaya gedhe ning sik bayi. Nggih nggih nggih. Kula diutus napa niku? Urung tau tak tokne lho iki, urung tau tak tokne. Babakan bersih desa ditokke lho. Nggih. Alah alah alah. Kaya ngopo bersih desa ki? Kuntet ngomongi grutal gratul ngetokne bersih desa ora peduluan ketokne. Eh ayo. Lha apa iso kowe iki lho tukangan basa lho apa iso? Subhanallah. Diempane aku iki dianak tirikan aku niki niki empane. Ya ora dianak tirikan. Wong iki lho sing tuwa sapa? Dewi-dewi lho Le. Iya iya sembarang. Mungkin dilungguhe ning ndi? Kekuatane kuntet tas tak gladi. Alah alah gladi apa ngene ngomong omah alur gitu lho. Ngomah rokokan kopi ning aku ora mbok bayar langsung mulih ngono kae. Eh, iso meneng ora? Kita terusin apa ora? Terusno. Aku ngomong gembreneng dhewe kok. Lah ya meneng kok. Ya nyapa salah. Untung ae kowe dipapakne ning sekolahan. Iya roh aku. Pantes ora pantes jane ning sekolahan, pantes mung ning sawah kuwi. Kowe kuwi pantes mung kuburan kuwi karo rumangsa aku kok. Galang ngopo ngalor ngidul telpon-telpon jarene wis tanggal iki yo jebul ras itu. Mas. Ada jangkrik. Iya ngomong ngono. Ngomong kok rumahsaku. Ngomongi ngomong sing apik ya ta. Ngomongi sing apik rumahsamu lah nek apa-apa dalange telepon aku iki kurang piye cil iki cil. Nyapo telepon aku. Kleruneh aku. Assalamualaikum. Wes ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Safi al-Khalqi salatu wassalam alaika nurul khalqil hadiyal anam wa aslahu wa ruahu adrikni faqad tulam tu abada wa rabbini. Ngomong apa bocah? Al-aya. Kelebon ning ndi bocah iki moga iso kaya ngene iki. Jadi ini bener tenan para mbah dening sedaya manungsa wonten alam donya niku mboten perlu bingung-bingung lho manungsa niku paling sempurna makhluk yang paling sempurna adalah manusia tapi piye carane nyempurnakne kula jare iki ngelmu dhuwur alah dhuwur ndi to nyempurnakne pira wene to kok rumangsa inama bu istuli utami mama karimal akhlak manungsa kuwi kudu iso nyempurnakne akhlak budi lan pekerti, akhlak kelawan lesan, akhlak kelawan gerak, utawa akhlak kelawan sifat. Wah ya, tak umbar. Iki tontonan pondok. Lah roh aku roh ayo pondok-pondok ere omong ayan karo mas aku. Terus no liane lo. Nepati acara bersih desa, mboten namung bersih desane tok ning atine dhewe-dhewe. Dhuwur jenenge. Alah, niku ingkang perlu. Durapa piye carane rukun karo wong liya tapi ora rukun karo awake dhewe percuma iya tet iya tet wis borong subhanallah astagfirullah wis borong khairunas anfa'uhum linnas jadilah manusia yang hidup bermanfaat bagi orang lain itu yang utama wis tet gentenan kancane aja keokeh dalilmu in ansantum ansamtum li anpusikum telu dalile aja mengapik karo wong liya ning apik karo awake dhewe dalilku papat kok lak ngene mila menika dulur-dulur
Bapak Ibu, nggih. Monggo kita sareng-sareng belajar sareng-sareng piye carane urip ki slamet donya akhirate. Amin. Wong ki kudu ikhlas. Amin, ikhlas, ikhlas. Enek neh dalile kuwi. Enek. Telu awak mung ngetokne telu. Wih. Aku papat no lele lah kowe telu. Padakne. Hah? Oh enek apane ngono tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya ora pantes. Iki kene iki nggone kaum agamis aja. Salammu ki makrot tajwid Islam Arabi kudu ngerti karo makrot lan tajwide kudu cetok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mal kaya kala manuk engkok kowe. Napa ta dulur-dulur? Lanang wedok niku kedae pripun? Pikir. Aja sok nyambut gawe terus. Ngono kuwi lho. Lho, piye to? Sik ta urung ae. Aja mung nyambut gawe terus keluarga itu penting. Sadurunge wae ngono kuwi. Urung iki mari ngene apik. Iki ya nek dalile. Alah-alah meneng to lah. Sik aku tak takon. Enak-enak iki mau jagane kowe iki ngene iki tak wit tak. Aku papat lho dalilku. Aku tak omong kowe iku aja nganti kalar. Alah-alah ngono telu aku papat prokeh aku to. Iya. Ngono kuwi. Lho. Nyapa? Sing lalu sing penting ki rukun, rukun karo keluargamu. Lah ya nomor 1 rukun karo keluarga, nomor 2 rukun karo tangga-tanggamu. Rungokno bapak-bapak ibu-ibu. Dalile apa? Dalile innallaha ma'asabirin. Nomor 1. Wong iki kudune sabar. Diopone wae sampean kudu sabar dinyek karo sapa? Meneng to. Ustaz iki rada liriti nek suarane aja kebanteren. Apa kebanteren to, Dek? Kuwi wong ngamuk. Innallaha masabirin. Wong kudu sabar ya apa ora? Iya. Iya, Cil. Tak jawab-jawab dhewe. Niku kedahe jenengan sabar, sabar sak padha-padha sebab apa? La haula wala quwata illa billah. Ora ana daya kekuatan saka tan liyane saka Gusti Allah. Dadi sampean ku ora duwe daya kekuatan tan liyane kejaba saka Gusti Allah. Rungokno kuwi. Wah, bener, bener kuwi, Jon. Iki lho, gur loro. Loro sean. Kurang loro. Isik. Sapa percil kentan ra mungkin. Uwangi ngono kuwi lho, dulur-dulurku, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas karo mbayu-mbayu. Rungono calanang-lanang ya aja ngono. Aja mung mendem-mendem tok, aja mung dolan-dolan tok. Rungono, cap kontol aja diombe. Arjo aja diombe. Lah nek gempengan gawon memburi. Hehe. Maksudnya tantene iki tak pecahane aja nganti diombe marane mendem goblok. Bet. Tak wire lho. Dadi ngono kuwi, Mang. Ayo ta nguri-nguri kabudayan Jawa ana ning wong sedinten mboten teng griya kok. Ora ning omah. Mboten teng griya sedinten terus. Dewe-dewe ben wong gembreneng ya ben sambur gelat. Wong enek kancane ngomong gembreneng dhewe. Ngene iki jenenge ora ngajeni menungsa. Iki enggak oleh ngomong nyangkrek muni ae. Ini kancane ngomong nek ono apa enek dalil diunekne kocolok kowe iki jane. Heh. Aku ngomong tenanan lho kita tuh apa? Fiku lilam hatin mana pasin bi adati. Umu otok rukun rukun otok megawe megawe otok. Eh, neng orang iling karo Gusti Allah. Widawe sak kedeping moto sak munggah mudun neng napas iling ngosiro marang isun. Tenan. Lah lah, palmu anyar kuitok waleng. Eh, lambem. Menungso bapak ibu karo anak iki wis beda. Min hakil waladi alal walid salah satu asya. Syaiton. Wong iki aja nganti pikirane ning jero ki enek setane. Bener percil. Umpamane wong loro ngene iki kok sitok melok-melok omong kuwi syaiton. Oh, berarti nek ngomong dhewe iki. Bapake sing lelek ngomong dhewe jenenge gendeng. Gendeng. Lah kowe kuwi omong dhewe. Lho, ya ora lho sampean mulai sore ngomong dhewe malan. Iki nyato. Ya sing gendeng sampean. Sing gendeng yo awakmu dhewe. Lah nyapa? Lah ning mobil nyapa grundelan. Endi? Kancane padha meneng awakmu grundelan dhewe grundelan karo sapa? Telepon lho goblok. Telepon endi wong aran nyekel telepon? Lho, lah aku nyekel HP kan ora ana sinyale goblokmu. Lho, uang iki telepon iki penting lho, Tet. Itu namanya telekomunikasi. Uang iki ning donya iki kudu ikhlas lan rimo. Iya. Kowe lek ilmune ikhlas ora iki nutut lho. Nuwun sewu. Karo moh, moh iki ilmu ikhlas. Lah lah, moh lak moh lung, lang lung, lang lung.
padha karo Pak Bupati nuwun sewu. Pak Emil ki lung ya awake dhewe teko ndi langsung dilungi. Nyomas iki Mas gawe tuku pulsa. Mo ya lung. Mo ya ngono mangan bareng awake dhewe langsung lung deh. Lunga ora gelem bayar. Kuwi kleru. Nek bertanggapan mo iki asil sithik lho, yatim piatu, fakir miskin. Iya. Ikhlasmu apa? Lho, kowe nyoto tau ibadah, tau amal? Amal. Amal apa? Lho lho. Lah saiki tak takoni men. Ana dumu-dumu isuk enek wong rono. Tuwek Mas Purcil mon Purcil kula mboten nggak ada yotro pengin tuku beras. Lah njaluk beras tak kei sak parine tetelak ning omah gelem ora ning omah. Lho ki sak parine sak wis sak treke lho tak kene paribasan ikhlas. Umpamane beduk. Enek wong wedok, Mas Purcil kula nyuwun nginum Mas Purcil. Apa? Njaluk ngombe. Ngombe tak kei sak galone kula penting perlu tak kei sak galone sak kulkase tak gokne. Sore-sore Mas Purcil kula nyambut sepeda ajeng becek mboten gadah sepeda. Tak kei sak BPKB-ne tak kon nyelebokne ning KSP. Wis genah nak kula aku. Jam 12 bengi. Wong lanang dhuwur Mas Purcil kula nyambut bojone. Tak Bojo disileh ya padane plat kuning mau piye bojone tandane wong sing ora ikhlas tandane wong sing ora duwe agama ya kowe iki lah awakmu pomane disileh pomane sileh sepedamu mau tak kene disileh tipimu monggo lah disileh bojomu monggo lho lah kocok kowe bojomu dikene wong gelem lah kok iso disileh gelem monggo lah disileh ge apa disileh kon masak arep duwe gawe monggo wow. Apa ora gelem disileh rada gone hotel ta kowe sapa sing ngomong dhewe kok aja ngomongne hotel wong sing duwe agama ya ora kowe cerdas manuk kowe berarti. Lah kok iso cerdas manuk? Manuk ae duwe agama, menungso awakmu ora duwe agama. Lho kok contone apa? Saiki contone sing manuk sing agama Islam. Emprit kaji. Lho. Oh iya. Ya, agama toleransi, toleransi. Manuk cerdas. Iya, iya. Kristen manuk gereja. Weh, ya ora? Iya, iya. Manuk gereja sok-sok ning masjid, tapi Pak Haji belum tentu ning masjid. Lah, bener dan bener omongmu. Tapi kuwi apa ki manuk duwe apa? Manuk. Ya saiki manuk apa sembedina nemplek ning tembok karo nemplek ning kayu wae, Jajal. Ayo manuk apa, Jajal? Ayo. Lukisan. Wah, lukisan biasmu iki. Lha manuk apa? Sing nemplek ning tembok karo ning kayu? Ya manuke cecak no goblokmu. Ngono omong nih manuk pinter manuk ndak nyapa manuk saiki manuk apa sing bengoke banter ya der kuku anu cucak ijo cucak ijo nggawa mik nggawa son terus manuk nggawa son nggawa mik ya ben banter lha manuk apa sing bengoke banter ayo manuk kecepet selerekan oh iya dat iya iya dat mesti mbah lurah ngalami apa ora wow iya aku yo ngalami aku yang ngalami, Nur Sewu bos amak canggih bedean kuwi iki sekolahmu padha dhuwur kok dhuwur bedean pinter ya okay. Pinter bedean percel ning ngarep oke. Tikus sikile piro papat bos rong tikus papat ya wolu berarti ya kuwi jenenge kuwi bodho lha kok saged apa ya rong tikus duwe sikil kok piye to takone sampean kuwi tikus sikile piro papat sekawan tikus wolu rong iki ora duwe sikil rong tikus. Wah, kuwi ronge tikus. Kayak ono nget to. Kancane ben ngerti. Nuwun sewu, Bos. Ben ngerti papat tambah papat piro? 8 to, Bos. 8 tambah 8. 8 tambah 8 16 to. 16 kurangi 8. 8. Ha, 8 diparo. Ya 8 diparo ya papat. Ya kuwi jenenge bodho. Lho, lah kok saged 8 diparoi 0. Lah kok saged 0? 8 kae angka 8 kuwi tugelen tengah dadine lek ngono. Bos. Ya sepurane lagi omong-omongan ae ora usah bedhean. Timbangane ngejelekne kancane. Iya bener-bener. Ngeten lho Bos. Kula niku namung taklet teng jenengan niki lek teng jenengan lek masalah wayang lek komplit ta. Komplit kewan napa mawon lek wonten to Bos. Dene sing bedhe ya aja aku. Mboten, pun kedah jenengan niki. Ngeten mawon lho Bos. Niku lek jenengan niku lek kethek putih niku napa kethek asli Bos niku Bos. Itu kethek wayang kulit. Wayang kulit ta. Tapi jenengan lek teng Nuwun Sewu teng napa nih? Oke jembatan apa? Anu, ngantru. Ngantru wonten kethek semrap jenengan. Ro. Wah, antara cilik kethek gedhe niku rukun nggih, Bos. Mboke anake ya. Mboke anake nggih wonten. Nuwun Sewu lho niku lek pomane ning dalan lho, Bos. Ning dalan terus kethek cilik ditowabrak truk no apa sing tuwek ya nesu ya, Bos. Lho nesu ro. Lho ya sabar, Bro. Sabar. Maksudnya sabar. Dah, maksudnya piye sih? Cah, iya toh. Aku kan tak mau kuwi lho. Bene toh. Iki takok tok lho, Dad. Ora mbedheki aku takok. Ya iya mulai ketek lho, Bos, ning antru lho, Bos. Ning kono terus ana ketek cilik-cilik tawara trek mati telu lho. Ngono kuwi sing tuwek kuwi nusu, Bos. Nusu, Dad. Wah, sabar, Bos, sabar. Sabar sebenarnya senusu-susu kono. Jangkrik arek kowe iki.
nyapo. Mohon maaf, tapi lak kene iki, Dad. Aku itu seru, bose Rama niki piye? Wong iki lho hebat. Contone lak wong ra hebat kok piye? Sinden iki mesti delon anyar-anyar tok. Ngumon aku ndian. Ngumon setahun jembleng serendek mripatmu iki merem ndian. Lah iki lho, iki siji. Lah iki malah metonan iki si SMP. Oh, iki to. Iki to sing anyar iki. Loh, ya ora ngerti nek sing anyar iki. Lah sing apa iki jenenge? Via Valen iki jenenge Via Kalen. Oh, iki piye apa Kalen? Iya. Iki cara-cara surat iki STNK. Lah kok iso? Setengah tua ning kenceng. STNK GG. Setengah tua ning kenceng ginu-ginu. Iya, seperti ini. Nuwun sewu, ngaten iki napa mbendinten teng griya mriko to, Bos? Ya dilatih, Mas. Oh, ala. Iki ora ngono tulung aku gale Kediri rak aku ana pelatihan. Nggih, nggih. Mbendinten nggih ngaten iku, Bos? Iya, no. Wah, wah. Lah anu ya, pomane mriko mboten nampung jenengan teng griya kula ben kok nggih apa? Loh, lho nggih mboten kalah persil. Lah sore ngelumpukne sinden-sinden pun dadi sedaya. Dadi apa? Dadi cangkem. Suwenane tangga-tanggaku bengok-bengok jam 12. Nuwun sewu. Lele, kowe nembang kok saiki. Oh, siap. Saya nembang nuwun sewu jenengan, nuwun tembang sing enggal napa sing lawas. Aku senengku lan andung-andung. Oh, siap, siap, siap. Menika nuwun sewu mbok bilih menika pelok barang, Bos. Pelok barang? Alah, nggih, kula ngerti laras sil, ngerti. Ngerti lah pelok barang mesti madhepi rono, Dad. Enak tulisannya PL. Anu cek purel. Raine percel sapa no sik kulu-kulu. Embul. Caca-caca mbok rupo ndek kapan mbok ora mbok ngene-ngene mbok gosokane PPO-ne no Mas aku. Napa ulan andong andong nggih? Iya. Ulan andong andong. Ya rong metuwa. Siap ulan andong andalanmu. Dadi wong ki wong nyambut gawe iki apalan kudu nganggo bismillah. Bismillah utawa lak mun akhir niku alhamdulillah. Iki penting ya. Oh, nggih. Okay, penting samu barange awake dhewe ben dimen slamet. Contone nembang apa-apa dimen slamet budal nyambut gawe dimen slamet kuwi macane bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah. Donga iki perlu. Lah niku mule barokah, niku luweh barokah. Nuwun sewu, lak niki nadane benten-benten kula sak niki, Bos. Piye? Nadanya C pakai C, Mas. C, C, W. C, C mawon C, mboten usah W, WC toilet niku namine. C. Na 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 na
na. Iya ta. Kalau mau makan, baca bismillah. Iringane lirih. Oh Allah cek. Ben cetok sak ini lho, Cil. Aja diawali ku sik. Wis garap to. Garap awake dhewe garap. Dewe skill. Skill. Apa to sikile? Sikil iki lho, sikil iki lho, sikil. Kuwi sikil. Ya. Ya Habibal Qalbi. Ya Ghoirul Baraya. Ya Licita Bil Haki Rasulal Hidayah. Kuntan ketarane rupane ono suara. Heeh, rupane kok jencet suarane penak bojo iki. Jencet kowe kabele. Nyetrum dalange. Mboten mate nyetrum kibot-kibot. Ya Rasulullah. Ya Habibullah. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Nyawamu piye? Ayo ke, agak sedikit ke situ, agak sedikit itu. Aku rapel teh. Kelanjutannya ku mau. Lah piye? Kalau mau makan, baca bismillah. Sesudah makan alhamdulillah. Kalau mau kerja baca bismillah. Sesudah kerja alhamdulillah. Bengi iki melu ringgitan. Atiku senang nompo bayaran. Yen rati bayar didongane selentak jaran. Sampai rati bayar ora merongos ae. Ora merongos. Iki oleh buku. Lah pripun lho angel lho. Lho damel lagu itu paling sulit lho Bos. Aku kudu gawe enek gerakan-gerakan Islam ku lho. Lho saged Bos napa le mboten niku nuwun sewu. Coba kita itu pakai non saya lah jenengan niku lah bose Romo kita lah belajar bocah mesti ape, nyanyi ape. Ya nyanyi tapi pakai ekspresi ekspresi penjilat pulang gak sakit bos coba contohnya sing bisa jajang sing bisa niki gak pakai ekspresi iso berada tidak sing bisa toh ya ya jreng Mulasun sing bisa sun sing bisa nerima riko ati wes sing bisa ya sing bisa nyepura sing sepisan riko natoni rasa bolak balik riko jaluk sepuro wis entek alasan oh sing ketahan hati penjiwaan ya penjiwaan kan cari keri goblok lu apa ya kurang penjiwaanku kenapa? Mas Alek mau tinggal lah iya lah kok bapaknya Alek itu bawa uti-uti kocok gue bisa deh penjiwaan ya penjiwaan kok ya sindani Pak Sun non saya bu coba kayak sinden sinden pia pia marah nih pia pia kayak sindenku sing tadi colong wong tadi tak oh enggak oh ini wangsul maling
Piya. Makanya aja gelem dong naik kowe ditransfer. Iya. Aja gelem motor ini sayang, cantik. Oke. Bah, gede. Lumayan lah. Lumayan iki damel. Anu lumayan. Tapi lek iki sing cocoke kuntet. Napa? Kuntet. Yo ndek musuh ndek lho. Dia anak 5 ora sak mene-mene, Pak. Aku garing giring. Mbak Dok. Ini. Dume aku ndek kowe dhuwur. Kleru tanganmu lho, tanganmu ndek ngene lah dhuwur ki ngene. Wah, goblok. Dume kowe dhuwur aku ndek. Lho kan njaluk apa karo iki? Kuat-kuatan aku apa awakmu sing kuat? Lho, ya kuat aku to, Tek. Lah. Nuwun sewu Mbak Yu cantik. Ora duwe. Wong iki masuk ira. Wong iki karo wong wedok iku kudu sing sabar. Sabar sing sopan karo cara. Iya roh. Jajal kowe iso ya momongan karo cah wedok kaya ngene iki. Cahayu. Dalem, Mas. Ngongokno. Iya. Asmanipun sinten? Kula Via. Daleme pundi? Kula dalemipun tolong agung mriki. Ya kok malah nyapa boko muso idir ya kok rumah saku iki tas. Iki tas metu nur saun iki nembe metal ta, Bos? Heeh. Nembe lah iya diresi isik. Lho. Heh, padane apa iki? Engko lak dinggo rada penak lak wis diresi. Dadi dinggo nyanyi barang itu enak. Ngene iki lho, Mas. Enggak sopan karo wetok makmuk nyekel-nyekel. Lah sing nyekel iki lho sapa? Lah kok terus nyapa sampean? Ngene aku lho sing nyekel ora, umpo mungkin aku tangan langsung ngene. Heh, iki lho tanganmu. Wah, iso lemak tok tak wer. San. Dadi nuwun sewu Mak Cange. Dadi kaya ngono kuwi mau ndak nyekel? Ora nyekel kuwi mung demok. Beda nyekel karo demok iki beda. Pareng asma sinten sayang cantikku? Nama yang baru atau nama yang lama? Yang lama. Yang lama sudah tidak dipakai? Yang baru. Urung dadi, Mas. Oh, ya ngono. Ya lah ngono lah nggih anyar gecekene ya jenenge. Eh, aja ngono kuwi. Sampeyan wong cahyune kaya ngene, cantike kayak gini bodinya, lihat bodinya, gitar Spanyol, PC, wisiswi. Lu kayak gelungannya kayak parabola. Loh, tapi mohon maaf, Bas. Niki lak suantene saya napa mboten? Apik. Alah, kula mboten percaya. Kok iso? Alah, mbiyen aku roh suarane nek saiki aku ora percaya. Tambah apik saiki sih. Nadanya. Nadane, Mas. Lagunya apa? Yang hafal aja. Jangan sampai yang enggak hafal. Saung lemu ngenyek kowe. Lho. Lha wong dhewe wong anti interview yang ngene iki. Ah ya hafal aja karena ade momentum seperti ini kita harus begitu leluasa. Jadi opo, interlokal atau semrawut to kata-katamu iki kalimatmu iki sing diruwakne sing ndi? Apa Mbak? Coba bisanya Mbak, ya. Bisa saya itu apa autodidak Mbak Sawan Mbak? Apa lho? Autodidak. Kita kan masih edukasi to, pembelajaran. Edukasi itu pembelajaran kita harus reguler. Dan itu ada rigasi. Jadi semuanya harus kontemporer. Kondusif. Mohon maaf, lagune napa Mbak? Lagune napa? Nuwun sewu Mbak. Jenengan mon. Kula. Kesukaan. Kesukaan saja. Ngelabur langit. Oh. Wah, iki lagu sing ra mungkin iki kuwi lho. Apa enak? Langit tuh dilabur ora mripate pece. Anu sing penak ya Mas. Apa? Lagi cantik. Waduh, lagi lagi gede lah iki ora lagi cantik nih. Lagu cantik coba lagi gede. Hapuk. Cil, lagu cantik coba kamu bisa? Emang lagi cantik. Bukan lagi sok cantik. Emang lagi mancal. Manja. Emang lagi mancal. Loh, lah iya perlu yo dipacul. Ya lho manja. Lah lek sing cantik manja apa pancal ndase bae kok bahasaku. Agak maju. Emang lagi coba karakter suaranya. Emang lagi manja. Lagi pengen dimanja. Pengen berdua. Iso ora. Kurang piye to? Piye iki apik. Lah jogete apik. Lagu karo jogetan ora padha. Coba awakmu. Apa enek wong santik terus ngene iki lho apa enek? Iki lho, emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Pengen berduaan dengan dirimu Iqbal. Emang lagi santik, tapi bukan sok santik. Santik ke ini hanya untuk dirimu gak enak? Ora enak no. Dirimu. Ngono. Dirimu. Ya. Emang. Ya wes, amono. Ngene. Oke, wes ya. Emang
tanganmu lho, tanganmu. Ya sen dadi pedoh dadi kok wetok dadi guru dadi pelatih kok nesuan emang lagi cantik. Tapi lho kula mripate mendeli, mripate mendeli koyo koyo jaranan sam sam samuji, samboyo. Samboyo. Sing bareng jenis samuji goblok. Yo yo ni. Ya, ayo. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Bener. Pengen berduaan dengan dirimu Iqbal. Emang lagi cantik, tapi bukan secantik cantik cantik kini. Hanya untuk dirimu sayang. Mending pasu. Hey. Coba ya. Lo. Mboten saged dicacal iki pengen jajal sampe keliru. Isin lho bos aku, Pak. Coba coba ambil. Kuwi sing lagu santai kurung lagu sing kalem. Iso ora lagu sing kalem? Apa, Mas? Ya lagu kalem koyo contone anu, koyo banyu langit. Banyu langit, nglabur langit. Iso ora? Banyu langit iso ora? Iso. Kalem lho, Mbak ya. Kasih desahan, Mbak. Iya. Wah. Ya, coba. Sing kere iki berarti penjara iki masa aku malah metek. Napa wis teko penjara bareng tangane kleru, tangane kiwa, lah kene iki sing gerak. Yo. Ayo. Napa? Aduh kurang. Sing kene to jelas. Aku kok senene kono lho. Ora to. Heh, wis. Nggih, kok latih piye? Nggih, niki kula latih. Niki kula latih. Nggih, siap koordinator latih. Nggih, sori. Yo lho, senene mo lak nyeneni akhire kacane dipotong. Aja nganti anu. Ini nabur uyah ning segara sing ana artine paran-para apa sih? Iki mau leh menapa ora kena guyon. Nggih mboten. Murid anyar. Nggih niki enggal mau. Wong ki niki enggal. Nek wis dipercaya karo mo aja gawe guyonan. Ora. Iki pare dudu jangan. Aku ini kene koordinator. Yo aku ora. Percaya ora? Mo ki deloke sinden kaya apik ora cil. Sae mo langsung digawa. Aku ora nggon ning. Aja ngesingi sini mo kuwi. Mau ke dalang sing kondang wih. Iya kondang. Lah iya alang-alang dipangan kidang. Dalang paling kondang. Itu sembrono wih. Eneng kidang oke sikile. Lah iya apa? Kondang anu nih. Apa ini? Kondang widok ane. Widok apa ini? Iya mau apa? Iya mau nge mau. Geleres mau. Nge sopan santun ini penting. Kidang oke sikile. Aklak terus karima. Nge kondang wedok aneh. Iya bener. Leres mau. Lah ancen nyoto ngene iki ya sindene kuwi murid e kabeh to. Napun. Iya nong sekoro. Kayak ono desahan nduk, kayak ono sedih. Ya kuwi, ya kuwi. Sing ono artine parang-parang. Kayak ono ihi-ihi. Iya bener, terus no mau marah. Bodoh koyo labur langit menasihkan dia. Iya, iya, iki lah. Aku kok bodoh. Saya mau, menurut jenengan, saya mau. Saya, wes iso desah. Ihi, sakit. Tamirin. Gak, beri bantuan. Iki biyen capek apa dalek? Nggih, sae mrene. Bakalane mate. Bakalane sae masa lalune apik, Pak. Nggih, gelak masa lalune kula nggih ngertos. Ngertos mamrih masa lalune mboten teng mriki man. Ini karaoke. Raimu. Masa lalune cah karaoke. Pura. Hei. Ya ora ngene iki. Yo, wes ora apa-apa, tenang. Dalem. Rena. Wah, nyapon nah. Nyapo celah-celah. Bu asline tah opo? Asline Tulungagung, Bos. Megawe ning Ponorogo, mesuwi ning Kalimantan. Jebolan Batam. Iki jenenge bocah kreatif, cengkoke beda-beda. Nggih, Mas, sae menika, Mas. Nggih, apik kowe lemu dadi koordinator ya. Nggih, Mas. Pun jenengan pasrah kula, Mas. Sinten meneh, Mas? Iya. Nggih, gambel, Mas. Saya jebol nek kowe cara A, Mbak Silvi. Niki kalih sinten, Mas? Tunggal napa kalih, Mas? Sopo? Mbak Dewi saged jumeneng. Mboten saged. Oh, mlenduk. Nggih, sakne. Mo delan pirang sasi ke? Ramalan. Sampun kula cekel tok wis kenek mo. Ngene tangane, Nduk, tangane. Sik.
Yang ini. Anu toh isi toh, Dok? Isi. Ini apa, Dek? Kawan-kawan. Tas piton-piton. Pitung sasi bisa. Wis. Takon ono sik bener apa? Oh, sik. Patang sasi. Patang sasi piton-piton lah umumnya. Lah mari ngene kan piton-piton Bos, kurang apa? Nun sewu. Oh, nyapa? Wedok, Bos. Eh? Ngene. Oh. Wedok. Wedok. Mbok cekelek ngene, obahe beda ya. Wedok. Okay. Ah, nun sewu tangane asal. Blitar, Dok. Nggih. Wo, ngerti. Bojomu cah galek. Nggih. Eh, apal lho, ngerti awakmu. Ya, anu ya, apa ki jenenge wis wis suwi? Sampun. Tenanan ora? Omahe, omahe. Omahmu Blitare anu, Dok, ning apa ki arah arah Garum? Nggih. Bener ta? Nggih. Pripun, Mas? Iso pas men to, Dok? Alah, ae dhewe tuwek tenan ora tuwek koyo mungkin iso. Nene. Oh murid emoh. Iya iya wis ngerti. Anu Dok, apa ki jenenge biasa lak isuk no ngantuk. Lak balik tanggapan. Nggih. Lho. Isuk mulai. Lah iya bener. Ya bener-bener bener toh. Man sok-sok angel Dok lak turu gak iso mangan toh. Nggih. Omongno jamune apa jamune apa? Jaman, anu sampean lak ngewasi penonton lak teko adoan blawur apa Dok rodoan. Nggih. Rodok blawur. Tapi wong bagus titen. Oh, lak wong bagus titen. Iya ndak apa-apa lak wis rodok blawur anu mangono nguntalo anu melenge manuk uwuk ya. Oh, iya. Iya, Mas ya. Kene-kene delok-delok. Omahmu adep ngidul. Nggih. Anu mburi mburitan pawon. Nggih. Ngarep teras. Nggih. Ana ruang tamune. Nggih. Batakoan to? Nggih. Kayak yo bener til awakmu. Lah aku tau rono goblokmu lho. Nek iki mbiyen aku wis percaya. Saniki percaya mau kali percil niki lho. Percaya ben dinten tamune kuwatah BNI BRI KS. Goblok kuwi utang goblok kuwi diomongne kuwi. Iki wis dene ku malah cari. Silpi ku malah. Sing ndi, Bos? Iki mesti. Tanganmu mening lah iki. Hati-hati wis sembrono. Iya ora apa-apa. Iya iki santrine moh kabeh. Iya ya wis koordinasi. Mungkin belajar sing bener. Paham kabeh ya. Paham to, Bos, mulai sah iki. Lha iki omahe Kediri. Ya ora, Dok? Nggih. Lah. Kok ngerti ta dak kowe? Omahe Blitar. Nggih. Paham to, Tulungagung. Dok. Omahmu ndi, Dok? Galek. Lah iya mbiyen mbahmu tulung aku. Oh, tak keturunan tulung agung to. Iya iya iya. Kowe agak mati jale iki. Iki genah. Eh, nek iki wong iki. Heh, iki ndi? Lah takon ono teh cilik ben ora makmur. Cantik, Blitar ya cantik. Roh tetep aku. Sosok iki kuwi jenenge karo aku sosok ngomong aku mangkel karo Percil mesti ora tak tau ditakoni, ora tau tukang nembang. Sebab wis ora ditakoni, sebab wis kenal Buani Marcela. Navanda. Penyanyi elektron biyen biyen masa ke biyen penyanyi elektron liyen elektron Bos roke sak mene nyanyine jeneng kula jeneng kula iso kaya ngono kuwi lho iki jogetan jeneng kula iki alon lah ya halus maksude iki alus saya ora kena kok kasar mergo pateke kasar kuwi iso nyerateni bocah to lah saged Bos kula lare pripun bocah pripun ngono saged nyerateni bareng asma sinten Dok nuwun sewu Silvi Silvi anu duk anu griyane pundi Tulungagung Tulungagung ya wis anu wis teko kuwi tok ya ora lho cek bocah ya cung ngono kuwi Silvi bocah ora ngerti tata krama sekolah to Dok nggih sekolah karepmu ora karepmu ya ya jangkrik sing kleru ki awakmu jane nakoni cah ki aja kaya ngono irungmu mbok mekrok-mekrokne dadine wedi irunge mekrok asline iki teko citaan goblok udule mekrok lha udul mekrok ternyata keluar klawer ngono bahasa lha tak didoi ngapa kowe ya tutek kan ngeges ngeges ya piye duk selebi dalo iki ngono kuwi kaya kudat le pinter delok kudat pinter lan nyawang ki nyawang opane berarti awakmu lha ora nek kudu pinter lho uang ki nyawang wajahe nek wajahe kaya aku ki mesti cah wedok ki Silvi dalam dalemipun pundi kula Tulungagung Mas Kunti mriki kali sinten mau kali rombongan ngresakne nembang nopo sak jenengan ngresakne nopo kula manung anu yen do umpamane lagune liya-liyane umpamane dangdut ora sir iya wis ora sir nembang
mulia lho. Cil, denan kowe takonne koyo manuk. Takonmu piye no? Santai, takon iki santai. Aku ngono langso lho Mas. Wis aja koyo ngono. Kene iki ngene ngene. Di opo-opo iki? Wo, Pak. Udu aku. Pak po ora. Yo ora apa-apa. Anak karo bapak iki contone anak karo bapak kaya wong ra nek wong mbok sikat lambemu. Takon ana ora percaya lho. Silvi, ah. Nembang apa? Ah. Mentolo. Tak kon gembok ibuane. Silvi apa? Silvi nembang apa ndak? Tak tumbasin permen, ndak? Tak tumbasin paketan ye, 5000. Paketan kok 5000. Mbok yo 50 to 100. 100 kok liyane lagi 5000 ae. Lah sebab e apa bedane apa? Ora kowe mesem to biasa cengelmu tenan kowe. Ora ngerti to. Biasa cengelmu tenan. Ngerti reseh kowe. Nyapa? Basil reseh ta reseh. Kowe kedawane to, Cil. Kowe rumangsa aku nuwun sewu, cantik. Iya. Wah. Wes rada sambung, Bos. Rada sambung. Koneke suwi ya. Koneke rada suwi, Silvi. Kalau nembang itu enaknya nembang apa ya, Silvi? Sak karepmu ah. Aku ya karepmu ah. Saya juga tidak tahu. Tembangnya nak Silvi itu karakter suaranya hebat. Elek Jawa-Jawa pemane kundrep Damar Wulan. Damar Wulan. Pemane iki Anjas Moro. Anjas Moro. Terus ka, anu peloke 6. Peloke 6 kangen-kangenan pemane kuwi apik kuwi. Oh nggih nggih. Kowe dadi ladu sing. Kuwi apa ya ora pantes aku Damar Wulan, Cil. Apa nek Damar Wulan ndek kok. Contoh Cil ya. Mengko iki kok gawe tembang Jawa kenek, tembang anyar kena. Jale elek cara kangen. Kangen. Bawa to. Heeh. Oh, ndok bawa lho. Kula karo Pak Poh Kuntet lho. Karo Kuntet, Kuntet iki Damar Wulan. Damar Wulane Kuntet. Tutupan kresek Indomaret cene lho ben to. Lah nyapa, nyapa? Ora mentolane raine lho. Apa ya ora pantes aku Damar Wulan. Damar Wulan endek yo enek. Damar Wulan yo dhuwur. Kangenku. Kangen. Kuntet nek ono ke lho. Madhepe rono ndok. Lah, dicedhaki marono ido nono. Padak ni apa? Ya sekali-sekali tu. Cil ben bengi awakmu karo cawe itu aku ora tahu. Tigang sasi kula mboten wasu. Tigang sasi. Mangkene koyo pripun? Sing sabar yo, Mas. Saiki kan wis enak aku. Anjas semono. Ayo tembang ya. Kangen ku tan po u. Diajeng aja semua. Lah, ben kok toprak goblok. Dawuh katimbalan. Saben-saben aku sapa temon marang sliramu diajeng. Ngomongan opo? Mong sliramu. Kang dadi telangi. Bos swarga ning uripku yen toh kalmun aku bisa darbi bojo kowe. Iki neke Jawa. Neke versi modern apik. Oh iya siap. Dale karo Percil. Cantik. Ini sama Dilan. Dilan kamu canggih ya, Dilan canggih kamu ya. Iya. Ndak nyapo tak rumah saku. Sini dong sama gua. Versi-versi Percil, versi gandrungan modern. Gandrung. Modern, aku kon gandrung modern. Yo, aku berarti kibot to, Bos. Oh, iya, no. Kibot padane larase iki ndak popo. Karingku sing wedok gelem apa ora nek kowe berhasil nembang. Yo ndak gelem no. Lho sik to. Berhasil apa ora le nembang? Iso apa ora? Iso kepinteran le berhasil. Nah, kowe aja mbet cucuwe to. Oh. Loh, suarane sapa iki? Suarane sapa iki? Oh. Malah ro. Sing pasti belajarane. Malah rono lho kok kan jakre he sayang ku cinta padamu he sayang aku tresno marang sliramu lagu deloken kae enek anaan asu
pas no, mau pas karo lagu nih. Leo pas aku, pas sama sabu apa dia kenapa pernah isau? Pinter le. Saya kira coba, Cilping gak gandrung karo kuntet tembangnya anyar. Lagu modern gak kipon. Lele, gandrung apa bos isau ya Cilpi? Isau no. Karo aku ya bos aja karo kuntet. Kita duet, duet bisa? Apa? Oke, duet sakit kali lo. Loh, aja sak. Pinter, pinter. Ila tat iki nang apa ngomong ki ya pinter. Nembang ya ape. Umpama nek awakmu dirayu kowe meneng tok ae. Ku meneng rasakno tok. Mulak penak gentenan ya. Bila nanti saatnya telah tiba. Wah, ku ingin kau menjadi suamiku. Lah, iki film Sandesip. Film apa? Apa film apa? Sandesip. Duh. Iso wedhus malian. Kuwi film kondusif. Sandesip iki. Kuwi ape dadi wedhus iki babone. Iki bose. Berdua menikmati pelukan di ujung waktu. Izinkan ku menjaga dirimu. Wah. Oh Tuhan. Hey, ku cinta dia. Ah karo buane ku sayang dia, rindu dia, inginkan dia. Tukanlah rasa cinta di hati. Hanya padanya untuk dia. Yo Monata. Oh Tuhan. Ge. Kuntat jebak nekat. Nekat lho kuntat di masa buku entah lho kok lak nekat karo aku. Tiribin habere nehi sakete. Tiribina. Lho kedua. Se. Anu munyeroneh dok. Larang ngono ra iso, Dad. Tanganmu kendeken. Kuntete pupune barang kendeken ya? Kendeken, Bos. Iki kuwi sampean ro celanane lucu. Kene ombo, kene ndek lah tak gawe iso cingklang kaya ngene lho. Tapi nek ana omong gawangan ndek, aku ora usah ora usah ndunggo ya. Nek awakmu mesti ketok sikile. Ora apa-apa. Hum tiribin habere nehi sakete. Tibino kawacu tibino. Walah, jangan kaya ketampilan tekek. Sirik. Cuki tumi. Tuja sejuta garaho jayenge. Tugute sehiho jayenge. Alah kendeen, ngonamu kendeen. Orang kenek dat ngonamu kendeen di luar masaku. Juk itu. Hei, masamu aku se. Ancane urung e kok. Juk itu hiho. Habitum hiho. Cintaki. Habitum hiho. Cintadi. Meradadabi. Meri haski. Habitum hiho tum hiho ha ha tum
sama kebablasan sih lah. Mas iki ana nang wong gendeng prei kanan kiri kalian caping gunung lagu dining jeng selfie. Nggih nggih nggih. Kinten salam katon dumateng Kang Romo Winardi iki wong tuaku. Nggih nggih. Mantan kades Desa Miri Gambar mugi setepi aja lungguh. Mugi tansah ginanjar rayu wilujeng saking Kongkono Dusun Talun Desa Kendarjo. Nggih nggih Kendarjo mriki. Wacana niki. Nggih nggih siap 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 siap. Wacana niki. Oh nggih nggih siap siap siap. Wacana. Waca tok tet. Rokok M Carry. Rokoke keri piye kok? Mboten niki lho, kula wolo tumbas rokok kentun. Sugeng dalu pasun kula saking SCP Trenggalek badhe nyuwun tetembangan nomor setunggal menika basa mata nomor kalih labur langit tiga lagi santik salamipun kagem sedaya kanca-kanca SCP Trenggalek dan SCP Nusantara. Matur nuwun, Mak Su. Salam Wakin Jaya. Ya. Genah dat maca cek cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu pasun kalian rombongan SCP Singapura badhe nyuwun request lagu basa mata ngelabur langit mugi-mugi baksun sak rombongan pinaringan bagas kawarasan. Allahumma amin. SCP Singapura salam wakin jai. Bakoh, bakoh, bakoh. Barokallah, barokallah, barokallah. Nanda, Yuni, Mbak Fia, Mbak Fia. Mbak Dewi, Dewi. Oh, siap, siap, siap. Yo, nganggo sepote tembangan mak. Yo, sepote cah. Enak-enake cah sepote yo, betul. Yo. Out. Sopo sing perintah? Ora nek perintah, aku mung jajal aku. Terusane yo. Oh, lho lho, ora oleh nduk sayangku cantikku. Habis ini lagunya niku nderek Rama, nggih? Ngaten nggih? Ngaten. Sepuntene mo. Iki yo duwe ekspresi apa ora didelok. Nggih nggih. Nggih kula tingali mo, kula tingali. Nuwun sewu lho mo niki mangke lak njenengan salah njenengan ndukani kula napa mboten? Oh ya ora. Oh nggih, pun. Ekspresine dhewe-dhewe coba karakternya ke sendiri-sendiri saya. Nggih nggih, nuwun sewu. Teko kene sik ya, Nduk. Teko sampean. Wis. Ya wis sing lali aku. Wis menengo-menengo. Lho, pancen kaya ngono kuwi adik ragil ya ngono. Iya iya, ragil, ragil. Ragil. Oh, saking sampean, Mbak. Ala guyu ada elatus. Tangane wis sok jail, wis jail wis. Kancaku lho, Tet, bangsamu. Cok coba kowe kowe sik nduk. Iki iki sing tak jajal tembang angen sithik-sithik tok. Jajal. Coba senyum dah, senyum senyum senyum. Dan krimis ra wes suwe. Lagune sing modern le. Pripun mau, pripun mau. Oke oke, sepuntene mau, sepuntene mau. Apa cantik opo yang lain. Mbak betul, betul mau. Anu mau. Nggih nggih nggih. Basa mata Mas. Basa mata kita satu modal untuk penyanyi, untuk sinden selalu senyum. Senyum, senyum. Dadi mringis tok. Ngene. Maksudnya senyum iki ijine mringis. Rada maju Nduk, rada maju. Sapa sing dijajal maju sik Nduk, maju maju. Maju Nanda. Junjung. Aku gak popo Nduk. Adikku sing gak iso. Iya. Jaluk Junjung. Eh, no moto bisa isun waca. Iya iya, no moto bisa isun waos. Waca iki waos. Karo desa ora? Ora usah. Aja sik, sok ben ae. Yo, no moto. Saniki. Bar bodo jangkrik bocah iki tokan takon. Takon ben ra kleru. Kowe nek awakmu didugani karo moe sing kleru sapa? Iya iya iya. Ayo. Nembang aku. Ndak, ndak, maculono lho. Cas, bianting kempos tenan kuwi malah. Dawur. Nang mata. Pinter, Dok. Bisa ison waca. Terus, terus, Dok. Parenhang riko karep ngono. Anu, Dok. Ayo, Dok. Anu, Mas. Mas, Mas, mari gendang dut Mas jajal tok Mas jenengan jajal Mas pengen roh ya Duk ya. Nah, nong mo ndang dut ya. Ndang dut ding tak dut. Ndang dut hup ding tak tung tung. Ya. Bek keduren
becak iki tok dek tok dek. Eh, opo opo wis amun. Tangan ayo. Nang mata. Nang mata. Bisa isan wajah. Oke. Paren hang. Riko karepmu. Tak tak dung tak tak. Enak cel. Enak. Iki maju maju de. Ile de. Ngambil rata rendek rata rendek. Alon alon. Lagi cantik ambil. Alah alah. Wis tora usah melok melok temo. Ambil. Ana sing pasrah dhewe jarene dipasrah ne. Ala lan apike iki pasrah wae. Pasrah wis pasrah ya selek apike pasrane ya rumah aku ora mentolo. Nong ati. Eh coba. Nong ati. Gerakane gerakane. Ga pat. Yuk nong ati. Nong ati. Bisa sonroni. Ya bener. Soko iya joget iki aku ndak paham. Eh, iki kalem ae aja mbok paksa. Ya, coba Mas iki ya nek pamundut ya. Nggih, nggih. Gondrong dalan kondang jumen lagu gubuk asmoro lan pepeling kagem sedaya panitia bersih desa. Nggih. Kalan semasyarakat Sendarjo. Nggih. Ugi pandemen Ringgit Purwo dari panitia Bapak Suwarto. Ya. Oh, siap. Mangke bacotke wonten gara-gara nggih. Nggih, ndarakan, ndarakan matane.